Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Simbah Kiai Abdurrahmat ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Ki Haji Dr. Andes Nur Salim ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Ki Solihin ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng para ibu nyai, khosotan dumateng ibu nyai Ani Masrurah, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Afik ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Purwanto Esos ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Sedayu 2, Desa Sedayu Muntilan, ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Muntilan, wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Sedayu, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Riyadi Suherman selaku Kepala Desa Desa Sedayu, saha Ketua Tim Penggerak PKK, saha sak punggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Sedayu, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Simbah Kiai Abdurrahmat dan seluruh keluarga besar Dusun Sedayu 2. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Masya Allah, kontribusi lan semangat keguyup rukunan, baik warga, kesepuan, para sinoman pemuda, sampai keluarga besar Jamiah Yasin Tahlil Jumat Wage Jamiah Yasin Tahlil Jumat Kliwon ingkang semangat istiqomah ngawontenaken ngaos dinten menika, mudah-mudahan sedaya rencang panitia dusun Sedayu 2 tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama, wabil akhos dumateng MWC NU Kecamatan Muntilan, wabil akhos dumateng PAC Fatayat, PAC Muslimat ingkang kula muliaken, wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, boten supe Muslimat Fatayat ranting sedayu ingkang kula muliaken, boten supe rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Linmas lan sedaya pemuda Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten sedayu ingkang kula hormati. Boten supe dumateng jamaah qasidah, jamaah sholawat ingkang kula muliaken, wabil akhos dumateng para agnia, dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rejeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe kecipratan banyu udan, senajan duduk lemprakan ora keduman senek, ora keduman jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Onten salah satunggaling pangandikan pilih sayati zamanun ta'allumul ilmi kajihadi fi sabilillah. Ternyata akan datang suatu masa bakal teko ono salah sakwijining mangsa di mana ngaji, pengaosan, majelis taklim adalah kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti. Sebab jebule ngaos ngaji niku aurat, ngaji niku berat. Cobi bayangaken kawit wau jawah, kawit sakderenge maghrib sampai dumugi isya. Nembe tingkas terang kala wau jam 7.30, jur mangke niki nembe mawon jawah. Dipikir-pikir secara kasat logikane nafsu, kan nek lebarudan paling enak nyekel remote, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih to, Pak? Lho nggih. Kok jenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki malah sakdawane wau nembe dipun pimpin tahlil kalian bunyai, kaya kayake panjenengan malah ngrundengi ngrasani panitia kaya kayake. Umpamane terang ya panitia nggo rasan-rasan, diparingi udan mesti ya panitia nggo rasan-rasan. Umpamane terang mesti ya masyarakat ngucap, wah jos tenan sedayu kalih. Biasane udan kok terang, jajal ke panitia Sedayu 2 nganggo kiai dukun pawang ngendi niki. Njur diparingi jawah mesti ya masyarakat ngrasani Mbah Kiai Abdurrahman. Mesake tenang Sedayu 2 nanggap mumpuni larang-larang malah udan. Ketara niki ketua panitiane Mbah Rohmat supe orang nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora nono urusane karo sempake Mbah Rohmat. Jawa niku kan wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, gawa barokah, Allahumma. Jenenge menungsa niki kan ora ana daya, ora ana kegiatan kecuali pikantuk pitulungane Gusti Allah. Diparingi udan yo cara mensikapinya adalah kita terima dengan bersabar, kita syukuri, kita nikmati, njur diolah kersane barokah dadosaken istiqomah, Allahumma. Pun radi tingkas nggih. Alhamdulillah, ngapunten Bu Nyai, Bu Lurah, Pak Yai, Pak Lurah. Jujur mawon, kula niki memang alhamdulillah gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyone rasa ngece ya. Kerudung biru lek guyu ngece banget mau. Yakin aku, ngerti aku. Tenanan ki aku matur, kula niki gadah kemampuan saged ngendheg udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Niki panitia mesti durung bayarane durung lengkap niki. Nganti pengajiane si penekan ngene iki. Matur nuwun Mas. Lawau maringi isyarah kali salah satunggaling operator lah kali Mas niki. Kok matur iki kok lampune kaya ning diskotik. Ngaten niku kula pancen matur. Sakjane niate panitia khususnya sing nem-neman niku ya ben ngajine meriah. Lho niki meriah banget. Lho niki damel background sebegini mewah. 3 dina 3 wengi ora turu. Sampai niki panggung iso tukul kembang dalam waktu semalam niki. Tarup saamban-amban jawah jenengan rakudanan. Niki kan karena semangat guyub rukunan panitia sedayu dua. Tepuk tangan sek kok. Wis gede tuan dadak diperintah keprok bareng ngono kuwi. Mula didongake nggih niki sedayu dua nggih Bu nggih. Mugi-mugi warga sedayu dua tansah kaparingan sehat walafiat. Dijauhkan dari segala macam bencana, dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari rubeto malapetaka. Dadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Saya yakin piyayi Magelang niku seluruhnya nek masalah kerja bakti niku sing sepuh yo ngrangkul sing enem, dados sing nem dadose semangat. Sampai-sampai niki wau kula dipun paringi pangandikan kalian Mbah Rohmat bilih wonten sedayu dua, alhamdulillah sudah berlangsung kanthi istiqomah wonten jamaah Yasin tahlil. Biasanya nek yasinan tahlilan kan gadis-gadis lansia, bujang-bujang lapuk ngaten niku to. Nah niki radi unik Mbah Rohmat niki. Senajan Mbah Rohmat niki sepuh ternyata alhamdulillah diguyub rukuni kali sineman-sineman sampai Jumat Wage khusus yasinan tahlil para muda-mudanya. Lajeng Jumat Kliwonan menika kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya wonten sedayu didongake mugi-mugi istiqomah Allahumma. Sehingga matur nuwun niki panitianya njur semangat. Mergo jawah ageng wau kula yakin niki tenda teng inggil jenengan niki dadakan dipasang. Ben boten ketampuan mumpuni sehingga alhamdulillah nek panitiane pun semangat niki Jawa hingga alhamdulillah Allah paringi tingkas berarti ngajine badhe sekedap napa dangu. Nantang perkara. Dangu niku kula minggah jam 09.15 berarti mangke mandhap jam pinten? Jam pinten? Jam kalih. Jam 11.30 napa kalih pagi? Jam 2 isuk. Ya Allah. Kuwi jenenge gragas jenengan ki. Ya mudah-mudahan sampai pun acara kanthi lancar barokah. Amin Allahumma. Ngaji niku Kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Mula niat ngaos ngaji mudah-mudahan dadosaken badan sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. Allahumma. Soale jenenge ngaji niku ngatur jiwa, dandani ati. Ati niki panci kudu dibersih, kudu disuceni. Karena bersih ati niki ora kaya dene toharoh tenggene badane kita ingkang fisik niki. Sampai Imam Al-Ghazali niku ngendikaaken tenggene kitabipun, nggih niku kitab Al-Ihya Ulumaddin, dipun jelasaken bilih la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ya, kula matur ngucap asune aja dikira kula kasar. Muga-muga dados ngilmu nggih, Bu, nggih. Nah, ngapunten karena kathah lare-lare alit, kathah pemuda-pemuda, nek ngucap asu ya pancen rada kasar. Sing alus asu niku segawon. Segawon. Cara lare alit ya mbaung. Utawi gugug. De basa Jepange kirik. Iki basa Jepang, jenengan ki ora pirsa. Nek cara Cilacap dog. Kok endok dog. Tapi niki mboten nonton niatan badhe ngucap kasar kok. Wong niki ngendikane Imam Al-Ghazali ternyata sanes makna lafdi tapi makna maknawi. La yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Ngapunten, Bapak Ibu, maksudnya Imam Al-Ghazali rumah niku ya tidak dimaksud makna maknawine adalah rumah bentuk bangunan dalam. Tapi rumah ingkang dimaksud Imam Al-Ghazali tenggene makna maknawi adalah atine kula jenengan, manahe menungso. Lah, ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk tenggene atine menungso kalamun atine menungso esi kepanggonan asu. Baung, asu, guguk, segawon alias dog bin kirik. Maaf ya, punya najis mughaladzah yang najisnya itu sendiri ada cara pensuciannya dengan cara dibasuh 7 kali pakai air yang salah satunya dicampur tanah. Maka ngapunten, sak najis najise asu esi ana cara piye ben iso ngilangke najise. Tapi najise atine menungso susah lek diilangke. Tak ulang, tak ulang, tak ulang. Sak najis najise asu esi iso disuceni, dibersih nganggo 7 basuhan air, salah satunya ngangge tanah. Tapi menawi najise atine menungso niku sing paling susah diilangaken. Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil kudanil. Kuwi ngomong ngono kuwi ngracike 3 dina 3 wengi kuwi. Dikeproki sik. Ngracik ngono kuwi yo angel. Pantes bayarane larang. Ngapunten, muga-muga kena nggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Najis atine menungso sifat sirik, iri, dengki sak panunggalane niku najis sing susah diilangaken. Dibasuh wudu ya urung mesti ical. Diadusi bolak-balik mandi ora ical. Mulane kena apa? Malaikat rahmat tidak akan masuk tenggone jero atine menungso kalamon atine menungso tesih kepanggonan najis. Salah satu cara lek ngicalaken adalah dengan ngaos ngaji, ngatur jiwa, dandani ati. Ken padha sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Astagfirullahaladzim. Jebule piyayi Muntilan ki bahasane ki kasar-kasar. Nembe mulai ngaji mumpuni diraik-raik. Nah barangan ki ya. Rai niku kan basa haluse pasuryan nggih. Nek kula pribadi teng kula piyambak ngucap raine kula ya ora patek kasar wong maring awake dhewe. Nek kula teng jenengan ngucap raimu lho kasar banget kuwi. Terus ternyata ngaji niku ngatur jiwa dandani ati sing ternyata panci nyuceni ati niku barang sing susah, maka ngaji tenggene zaman akhir adalah kaji hati fisabilillah, berjuang teng dalane Gusti. Mula nek ngaos begini aurat gajarane paling gede niku ngaji. Ning jenengan sakniki ngaji niku gampil. Oh ngaji zaman sakniki malah nyepeng HP kantun ngetik mawon asma kiai ingkang dipun pingini langsung muncul. Kiai Gus Baha, Gus Kautsar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan, Gus Ali Watu Congol, langsung muncul. Nek jenengan zaman sakniki ngajine lewat HP, ya monggo, wong zamane sakniki zaman HP. Ora ana wong ora nyekel HP. Nggih Bu nggih. Bayi lahir mon sakniki nyekele HP. Mbak Putri nyang alas ya sangune. Tangi turu mapan turu ya nyekele. Ora nono wong ora nyekel HP, ya muga-muga HP jenengan sing manfaat. Sing penting nek empun ngaji teng HP, jenengan njur aja banding-bandingke kiai YouTube, kiai-kiai dugdeng kali kiai-kiai teng kampung. Kadang-kadang dume wis ngaji karo mumpuni, ari jenengan bandingno karo Mbah Rohmat. Giliran ngaji kali Mbah Kiai Abdul Rohmat, jenengan ngucap ngaji karo Mbah Rohmat ngantuki banget yakin sumpah. Suwantene grendang-grendeng ora genah. Aku ngaji karo Mbah Kiai Rohmat jan rasa mripat ki telapukane kaya bobote 5,5 kilo. Rasane arep merem mawon. Rasane abot banget kaya bandulane 5 kilo sak kreditan motor Nmax. Beda kan nek ngaji karo mumpuni kan dar der dor ya jelas beda. Jenengan ngundang Mbah Kiai Rohmat ngaos gede-gedene ngamplop mung 50. Kok kakean penjalukan sampean ki? Mbah Kiai Rohmat menawi diparingi panggung semeriah niki, insyaallah kula yakin boleh ceramah pun yo nyenengi. Oh, piyambakipun Mbah Rohmat mlampahi mawon pun nyenengi kok. Saking polose Mbah Kiai Rohmat niku. Saking lugune Mbah Rohmat, Masya Allah. Anjing nggih Bapak Ibu, salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah niku adalah ketika jenengan meriksani piyayi, meriksani wong, meriksani tiang, bareng meriksani mak tek, meriksani pasuryane kok langsung eling Gusti Allah. Lah niku bisa jadi waline Gusti Allah. Lah kita mboten pareng Pak nyepelekke siji-sijine wong. Senajan ngapunten terkadang mungkin bajune lusuh, hanya seorang menungso sing didelok saking pacakane niku ora patek alim. Ya ora usah nyepelekke, mbok jere sapa waline Gusti. Iku ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab tenggene kitab Nashaihul Ibad. Aja nyepelekke siji-sijine wong, mbok jere sapa wong sing disepelekke waline Gusti. Nek jenengan mriksani, pokoke mriksani sinten mawon. Bareng dipirsani wajahe tek jenengan kok njur eling karo Gusti Allah, wali niku. Tapi nek jenengan mriksani tiyang kok mak tek mriksani wajahe kok kemutan duit, blantik niku. Lho blantik niku ora mesti wong sing ora ngibadah. Blantik niku sakniki ya werna-werna, blantik sarungan ya akeh. Blantik sing rebutan jabatan ya akeh. Dadi nek jenengan mriksani wong kok njur langsung kemutan duit, bisa jadi blantik niku. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong. Lah Mbah Rohmat niku piyayi sederhana. Nek cara Cilacap blakasuta. Polos lugu. Tapi mbok jere sapa waline Gusti Allah, wong lek nyemangati masyarakat ngibadah niku luar biasa. Didongake mugi-mugi Mbah Rahmat sehat panjang yuswa. Ilmune manfaat barokah. Tetap diguyub rukuni masyarakat, Allahumma. Allahumma. Aja nyepelekke karo kiai kampung. Soale napa, kiai kampung niku justru punya titel asyhadur ruh. Sekali berdoa, doane paling caket kali Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Boten kepingin terkenal, boten kepingin viral, boten kepingin FYP nang TikTok, boten kepingin diliput YouTube. Mucal ngaos teng masyarakat, kiai kampung boten kepingin derek lomba dai nang Indosiar. Loh, kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Dengan amat saya sadar saya ngucap, kiai kampung disebut tombak utama masyarakat sebab kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane sholat mergo kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah lantaran kiai kampung. Mula aja nyepelekke karo kiai kampung. Karena pamrih kiai kampung mucal masyarakat cuman satu. Masjide tetep kagem sholat jamaah, masyarakate tetep ngaji rutinan istiqomah, dan anak-anak dusun tetep ngaji teng TPQ kita madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Mboten ngarep-arep jabatan, mboten ngarep-arep tambang, ora rebutan lahan. Kiai kampung mucal ngaos namung kepingin masyarakat istiqomah ngaji. Mboten percaya tanglet kali Mbah Rohmat, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Niki dudu ngece. Justru karena kiai kampung hidup dengan kesederhanaan, menghindari hingar-bingarnya dunia, niku sing dadekke kiai kampung asyhadur ruh, sekali berdoa doane paling caket karo Gusti. Niki nembe pembukaan alias pemanasan. Soalnya kan ngajeni nganti jam 2 subuh nggih. Oh, geragas tenanan pancen jenengan ki. Munggah jam 9.15 kok mudune jam 2 subuh. Berarti lek ngaji 5 jam niku. Masya Allah. Mriki wonten kiai ceramah 5 jam wonten. Wonten. Kiai sinten jajal? Siapa? Mumpuni. Nyong. Ceramah 5 jam. Ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali malih, pilih ngaji niku adalah berjuang teng dalane Gusti Allah, sebab setan niku dengan berbagai macam cara nggodha menungso ben orang gawe amal ganjaran, ben supaya menungso gawe dosa. Soale teng ayat Quran niku sampai sumpah setan niku diabadikan teng Al-Qur'an. Sumpah setan begini. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula setan. Kula mumpuni. Sik. Ora do aneh ya. Duh Gusti Allah, kula niki Sik. Ya Allah, kula niki mumpuni setan. Baru kali ini ono pengajian jan bunya ini diarani mumpuni setan. Yakin modele wong sedayu ki ya Allah. Sik aja gugepen guyu, sik. Tak ulang ayate. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Duh Gusti Allah, saya bersumpah. Sarang nganggo mumpuni ora nganggo setan. Dipleset-plesetno karo muntilan. Ya Allah, kula bersumpah sebab gara-gara makhluk jenengan ya kuwi Adam, kula dikeluarkan dari surga, Maka sampai kapanpun kula bakal nggudo anak Adam, ya kuwi menungso, supaya ora gawe kelakuan dalan sing lurus, bene melenceng jur gawe dosa. Begitu kata setan yang disampaikan oleh Mumpuni. Ya masa tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule, Bu, setan niku mbuh piye carane pokoke supaya jenengan niku ngibadahe tergelincir. Jur akhire gawe dosa, kelakuane Allah, mlebu neraka, supaya sesuk teng neraka karo setan nggo anci-ancian. Niku sumpah setan ngaten niku. Mula jangankan yang jadi pejabat, jangankan yang jadi pedagang. Wong kita lagi ngaji begini nih digudo setan, Bu. Nek ana wong ngaji apa melih kebak niki sekitar sing rawuh 3.250,5. Wis diitung karo Mbah Rohmat kok wau niku. Setan niku seneng, Pak, nek ana wong ngaji. Ning senenge niku setane ora melu ngaji. Setane teko ning tengah-tengahe jamaah, setane nggodha menungso dengan cara nyebaraken tepung teng soca netra mripate jenengan. Mula kena apa? Wong ngaji mesti rasane. Dadi wau sing ngucap jare nek ngaji karo Mbah Rohmat kok ngantuk niku dudu kana Mbah Rohmat suwantene grendang-grendeng gak jelas. Pancen jenengan mawon sing kebujuk setan. Tidak hanya nyebaraken tepung, nek ana wong ngaji niku setane teko nyang tengah-tengahe jamaah, setane nyebaraken paku teng tempat palungguhane jenengan. Itulah kenapa jenengan nek ngaji rasane arep obah mawon. Sing sukulne ditekuk, slonjorno, gubet kanan, geol kiri, slonjorke meneh. Ngerti aku? Ora usah ditekuk, slonjorno mawon ora apa-apa. Sing lagi slonjor langsung cepet banget lek narik. Ora apa-apa, dilanjut mawon monggo le slonjor. Jenenge tiyang saya dina saya sepuh niku wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wong didawokke ngumure nah dikurangi nikmate. Kula niki lek ngaji saestu diniati ampun namung sekedar mriksani prongose Mumpuni. Apa malih kok diniati kepingin tilik Mumpuni jajal mantune Kiai Usman Ridho niku kepripun. Oh, cilik ireng mrongos ngene iki mantu kiai. Bu Lurah karo Bu Nyai dong batin, ya Allah Mumpuni bocah kok lenjeh tenan kaya kiai. Sederenge lanjut niki kula wau nampi titipan amanah. Kula niku nek nampi amanah sakniki tak sampeke teng ngajeng. Soale kadang-kadang nek pun bahas satu bab materi niku kadang supe amanah saking panitia. Mila niki wonten panitia dari ada informasi dari panitia begini amanahnya. Mumpuni. Kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni tenan kabar baik? Kabar baiknya, alhamdulillah kami keluarga besar Sedayu 2 telah sabar menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk ngaji bersama warga Sedayu 2 kurang lebih sudah sekitar 3,5 tahun. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran ati meteng meneh. 3,5 tahun kok niku. Sampai-sampai saking dangune, Bu, mau kula dicriosi karo Ibu Lurah. Saking dangune lek nunggu 3,5 tahun. Panitia niku salah mau surat saking nggen kula. Oh. Sing keprok berarti paham ya. Ah, pelakune niki, pelakune niki. Pak sinten? Ju Ma Li. Kaki Jumali. Berarti panjenengan ingkang tindak gubu kula. 3,5 tahun kapengker. Wonten Cilacap napa wonten Temanggung? Oh iya ya nyong kon nikah nembe 1 tahun 8 bulan ya. Lali aku. 3 tahun berarti wekdal niku teng Cilacap. Nggih, karena saking dangune mundhut surat kesanggupan. Ngapunten nggih Bapak Ibu, kula niku panci biyen kawit awal wangsul 2014 Niku menawi panitia nimbali dalem niku wonten surat kesanggupan. Surat kesanggupan niku muncul gara-garane pas kula niku mulai ngaos-ngaos, pas lagi wangsul saking Indosiar 2014 kan tesih anget-angete niku. Nembe tebluk saka Indosiar. Terus kabeh-kabeh do penasaran. Sing akhirnya nek ngaos nggih ngeten niki, jamaah niku mesti ribuan, sehingga terkadang ada panitia-panitia nakal. Panitia nakal niku tindak tenggen kula boten kebagian jadwal, tapi dumugi dalem malih matur karo masyarakat jare kebagian, padahal mboten. Sing akhirnya mangke banner-banner gambare tetep dipasang kula. Dumugi pas hari H, kula mboten dugi. Mangke panitiane ngucap, "Ngapunten, Mbak, Mumpuni saweg berhalangan hadir, niki wonten ingkang badali." Padahal kula mboten nonton urusan sangkut paute niku. Sering bolak-balik seperti itu. Wong akhire pihake kula sing dicerca kali masyarakat amargi opo ya sampeyan diundang kok mboten sowan tenggene hajat, mboten dugeni acarane panitia, sing akhire kula niki sing dados sawat ombal-ambil. Cara basa Cilacap sawat ombal-ambil. Akhirnya kami punya ide damel surat kesanggupan. Di mana kalau panitia kok pikantuk bener-bener jadwale kula dan memang niku ACC saking kula, wonten surat kesanggupan tanda tangan saking manajer kula ingkang ngatur jadwal. Kenapa kok ono manajer? Nek kula sing ngatur piyambak ora iso kula dugi teng mriki, Bu. Kula niki kula kawan dinten dereng wangsul griya. Kawit dinten Sabtu niki. Burung ketemu bojo barang ini ki, Pak. Lah akhire kula wau pas udan deres niku kula niteni. Kula niku pun kawan dinten sangu baju pun kathah teng mobil, baju pun telas kabeh, tersisa niku kantun warna putih kembar karo panitia. Ora masalah, kula malah seneng kembar kali panitia. Jujur mawon kula niku kawit alit nganti dugi sapriki mulai ceramah niki hanya sekedar napa nggih asumsine kula. Setiap kula ngangge baju putih mesti udan. Kula rata-rata kula ting pundi-pundi niku seringe ngangge klambi ireng. Rata-rata lah kula niku niteni kawit alit, kawit kula kecil niku kula mulai ceramah niku kelas 3 SD umur 8 tahun. Saben kula nek ngangge baju putih mesti udan. Lah tapi wong kepripun malih mung karine kita. Ora ana sing nggo santun patang dina kula dereng wangsul griya. Sing akhire panci kula matur wis ora apa-apa lah niki tak nganggo baju putih. Udan tenanan deres sing ora patut. Pinginane nggih kula ngangge baju putih, udane deres banget niku, Bu. Tapi alhamdulillah niki njur terang nggih, Bu nggih. Aku kan wis ngomong aku iso ngendhek udan, sampean wis ora percaya karo aku. Kula ngapunten sanget sing akhire jadwal-jadwal menika wonten ingkang ngatur piyambak. Saniki pun kula pasrahaken kali rencang kakunge kula, ayang embebnya saya. AA Citroh. Jenengan mungkin sering meriksani kula teng YouTube, jujur mawon kula pribadi ora pernah nonton kula. Kadang kula nek nonton awake kula geli dhewe aku, Bu. Ya lah bocah kok lenjet tenan kayak iki ya. Saniki sing ngatur alhamdulillah rencang kakunge kula, bapak kula Cilacap pun masrahaken ya monggo. Sakniki anake kula sudah mengintili sampean. Rono dipun atur jadwale kersane Mumpuni istiqomah berjuang teng masyarakat sehingga panci onten surat kesanggupan menika saking Cilacap sakniki onten pintu tenggene Temanggung. Akhire teng Cilacap nggih tesih wonten manajemen ingkang ngatur jadwal, teng Temanggung nggih wonten piyambak, ning kabeh niku tenggene ngandhape rencang kakunge kula AA Fitroh. Sehingga alhamdulillah dinten menika senajan kala wingi sempet miskomunikasi. Bapak Zu Jumali. Teng surat kesanggupan saking nggen kula niku tanggal 13 Januari 2026. Ning saking dangune niku surat kesanggupan mungkin ketetepan wedang kopine Pak Jumali. Akhire angka 13 niku gathuk kaya 18. Padahal pun booking tarup ya tanggal 18. Booking sound system sak kosidah angklungi tanggal 18. Pesene kembang ya tanggal 18. Jebule ternyata 13 Januari. Konangan-konangan niku karena memang saya punya prinsip kalau minimal seminggu atau 5 atau 3 hari sebelumnya niku panitia harus menghubungi manajer kula, minimal koyok mengingatkan ngaten niku, sehingga alhamdulillah kalau semanten jur dielingaken saking panitia, saking manajer kula ngucap, "Loh, niki tanggal 13, Pak, boten tanggal 18." Akhirnya langsung koordinasi karo masyarakat kabeh, banner-banner pun. Boten masalah, Pak Jumali. Malah alhamdulillah sakniki njur akhirnya dadi kena nggo cerita. Pak Jumali lek meriksani 13 kaya 18. Saking dangune lek nenggo mumpuni bocah cilik sing merongos ireng ngono ki bentuke. Ya Allah, ning mboten masalah, Pak, malah justru dados tambah-tambah lek wonten kenangan. Nggih, nun sewu, Bapak Ibu. Lah niki ngapunten lanjut malih, dene kala wau Pak Rohmat ngendikaaken sakmangke badhe wonten gelar infak keliling. Yang gelar infak keliling ini adalah kegiatan rutinan. Kersane tahun ngajeng kantun nimbali kiai-kiai ingkang lintu malih kersane amberkahi wonten sedayu dua. Nek kula mboten nonton saged berkahi jenengan, wong kula niki namung sak derma santri, ning kula dinten niki namung niatin nderek soal silaturahim, nambah-nambah tali pasederekan kali panjenengan, Allahumma. Lah panjenengan sedaya rawuh wonten mriki kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas nggih saking dalem jenengan nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Berarti memang terbukti, Pak, teng alam dunya niki ana duit lanang, ana duit wedok. Lho nggih, jenengan statusnya masih bersuami aja sangu dhewe. Sangu dhewe. Ya ora sangu dhewe piye, jenengan sing nyekel duwite kok ya. Maka jenengan diajak sedekah, Mas panitia atau Mbak panitia, satu kotak infak naik dulu teng panggung. Saya ya derek-derek sedekah. Mengko nek mumpune ora melu nderek sedekah, dikirane aku Ustazah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni. Kali nenggu kotak infake, aja mlayu, Mbak, mangko kes. Ya pelan-pelan mawon, ya Allah. Mangga mangga, niki asistene kula. Walaupun asistene kula sing nyemplungaken duit, tapi kan duite duite nyong. Tak kei pirsa sik, nun sewu nggih. Ah, ya Allah. Kok kotak infake bolongane koyo pengantin anyar niku. Di radi ambas sing lintune niku diomberaken, ngapunten diomberaken. Sak menten kathah lho piyantune. Monggo mas-mas niku sekedap-sekedap. Iki wis dimulai dari kula. Jenengan melu rogo dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi, monggo-monggo bapak-bapak monggo rogo sakathok. Oh, jare sarungan ra kathokan. Ya Allah, ya wis ora apa-apa, sarogo-rogo silakan. Monggo-monggo akan saya arahkan, rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku Mas Tatok Tum. Kula ulang, Mas Tatok Tum. Duit sesuai kemampuan. Sedekah sae napa mboten? Sae, tapi kan harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane PCI karo Nmax. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Kok sedekah mung 2000? Kan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Mas Tatok Tum sesuai kemampuan nggih. Artone pun dicepeng. Kalau artone pun dicepeng, artone diangkat ke atas. Tak absen 5000, lumayan. Ah, 50, alhamdulillah. Mali-mali, alhamdulillah 10.000. Ah, sing digegem 2000 nika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mastatho'tum, sesuai kemampuan. Pun siap sedanten, artone diangkat. Tempelaken teng bibir dulu. Ora nggo dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, usahane kula lancar, enteng lampah ibadah, wargine kula adem ayem tentrem, dijauhaken saking rubeda, wargine kula enteng lakoni maca Quran, ya iso ngamalke isine Quran. Cemplungaken artone ngaten nggih. Sing duwe penyakit ya lantaran sedekah ngucap donga, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakit kula ndang diangkat, ndang enggal diparingi sehat, sabare kula ndadosaken syafaat. Cemplungaken artone ngaten nggih. Monggo, Mbak-mbak, silakan kotak infak emiter. Matur nuwun, Mbak Panitia. Tadi dijembaraken malih niku bolongane, Mbak. Nggih, soalnya kathah niki jamaahe. Monggo, monggo tadi di omberaken bolongane kotak infake muter kali didongani bulan Rajab nggih, Bu, nggih. Diiringi kali grup Qasidah Angklung Barangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Siji wengi jeneng Nabi saweg sarean, moro moro kanan para utusan, rupane Jibril, Mikail lan liyane, gawa buraq putih kang bagus rupane. Irfan. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Nuli jeneng Nabi nitih marang buraqe, Jibril Mikail ngepung sak kiwa tengene. Nuli jeneng Nabi minggah langit shof 7, Adam, Idris, Nuh ning kono padha ketemu. Irfan. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sadugine jeneng Nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh kaping 50. Nanging. Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah Bapak Ibu, kotak infaknya tetap berjalan muter, sedekah yang nggih tetap keliling, tapi ngaosnya kali dilanjut nggih. Kangge efisien wekdal, maka saya mewakili segenap panitia, keluarga besar, masyarakat sedaya ngaturaken agunging panuwun. Kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra, arupi duit arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke arto, tapi bisa jadi digantos bentuke badane sehat, sehate walafiat, usahane lancar, karirnya bagus, putra putri soleh solehah, keluargane diguyub rukuni tangga. Mungkin niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki, rizki ingkang beto manfaat maslahat Allahumma. Yang berikutnya niki grup qosidahe ana angklunge barang dari mana? Oh, saking Muntilan jen niki saya sawer dulu ngiringi sampai jam 2 subuh mangke soalnya. Sami-sami, heeh. Kenapa kok 5 personil sing nampi Mbak vokalis niku ya modalnya rada akeh juga. Dan niku idepe separo 2.500 ki regane Pak. Yang berikutnya Mas tukang shooting, Mas tukang shooting niki nggih tuku udut, tuku udut. Tukang shooting monggo. Sapa sing arep nampani? J, sami-sami operator sound system ya, sound systemnya jos mantep banget niki. Ini pundi-pundi operator sound system. Sound systemnya. Oh sak niki sak kru kali tukang shooting. Oh benten dhewe-dhewe wis jenengan. Monggo-monggo. Sami-sami. Matur nuwun jenengan mau gerake cepet, mau kula matur namung ngangge bahasa isyarat. Kados niki tok paham. Tradisi silo-silo niku wau, blereng-blereng niku wau. Terus kula namung ngeten-ngeten niki masih langsung paham jur akhirnya koordinasi karo panitia. Sithik mawon nggo tuku udut pene tak paringi ngertos nggih. Kawit kula mboten teng mriki nggih Bu nggih. Nggih bagi-bagi niki sale. Nggih memang wong siji dibagi wong akeh, jenengan ya kabeh kepe mriksani mumpuni ya. Alhamdulillah pancen beginilah resikone dadi wong ayu pancen. Bu, sound system nek teng pengajian niku 89% bantu tukang ceramah lek menyampaikan. Menawi sound systemnya enteng Pak, ya Allah niki sound systemnya namanya audionya apa? Renansa audio sound system, enak banget niki. Orang dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki Pak. Lah cobi tukang ceramah sedinten niku dinten-dinten ceramah Bu. Lah kula niki sedinten minimal ping 3 lokasi. Isuk sore bengi, isuk sore bengi. Niku nek ketemu sound system sing abot niku, wah ngalamat suarane ilang kecantol mic. Ical Pak, saestu niku. Sehingga terkadang nek icale gara-gara sound system, biasanya Allah maringi mantun nggih lantaran sound system sing apik juga. Lah sound system nek disewa teng hajatan niku biasane sohibul bait mbayare niku full 100%. Tapi nek teng pengajian kok sound system dipun sewa kangge ngaos, biasane dibayare mung separo. Leres niku. Saniki penuh. Luar biasa top niki sedaya dua tepuk tangan. Terkadang tukang sound system ya kepingin derek sedekah. Lah kadang-kadang nek sound system matur, niki anu sound systemnya badhe nggih napa? Nggih pengajian. Oh ya wis, biasane umpamane 8 juta ya namung gangsal juta mawon mboten napa-napa. Biasane kados niku kula tak ngalah barokah lah kali masyarakat sedayu dua kersane niki saestu lek kula gadah sound system sewane saged lancar barokah. Niku jenenge ikhfaus sedekah. Celengane swarga niku sedekah diam-diam. Yang ternyata terkadang yo ngapunten sangat niki rahasia yang masyarakat niku jarang pirsa. Tapi nek teng pengajian biasanya sound system bayaran-bayaran kadang mung separo. Tapi hari ini luar biasa karena 3,5 tahun lek nimbali mumpuni mestine wis ngumpulaken saka jimpitan-jimpitan. Jimpitan-jimpitan. Dados niki kula judule Kiai Jimpitan. Ning akhirnya alhamdulillah semangat dan meriahnya luar biasa. Tepuk tangan sepisan malih nggo sedayu niki. Jos tenanan, sing keprok utangi lunas kabeh. Sing ngamini banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mau kula pas lagi narik sodakoh niku adalah lirik dungo bulan Rojab, tapi lirik syairnya niku saking keterangan kitab Durratun Nasihin. Bilih ternyata Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah tentu kangge nampi dawuh salat. Tapi jarene kitab Durratun Nasihin tidak hanya nampi dawuh salat. Ternyata Kanjeng Nabi dipun mi'rajkan oleh Gusti Allah sampai dumugi Sidratul Muntaha, ngambah langit di atas langit meneh, ternyata ada musabab ingkang lintune. Salah satu sebab Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan kecuali selain nampi dawuh salat ugi wekdal niku antara langit kalih bumi saweg wonten pasulayan. Pasulayan kuwi apa ya? Padudonan. Padu kecara mriki napa nggih Bu nggih? Padu. Sami. Padu. Anjir, soalnya nek cara Cilacap tukaran. Cara mriki sami. Nggih, nggih, nggih. Niki ibu-ibu ana sing lagi ngrasani. Ke mumpuni kek klambine piye ya? Oh, kene nggen pudele ki ana kaene. Ana bane kae, heeh. Iki lek sing jilbab coklat ki. Lagi ngrasani nyong ki. Mboten masalah. Wong wedok niku memang dasare indah dan suka keindahan. Sehingga terkadang meriksani bajune tiyang sanes, kok apik ya niku si modele pripun ngaten niku. Biasane jenenge wong wedok ora apa-apa. Macem-macem ya rupa-rupa modele piyayi sedayu dua niki. Nganti klambine nyaine ya dikomentari barang. Ora masalah, ora masalah. Jenengan ya wis cantik-cantik banget saestu, tiyang mriki ayu-ayu ya lemu-lemu. Sing penting sehat senajan kuru, muga-muga sehate ndadosaken ahli ibadah Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata langit kali bumi pernah pasulayan, pernah padu. Kenapa kok langit karo bumi nganti padu? Gara-garane niku saking kecemburuan. Dan cemburu niki dimulai dari ternyata langit saking pamere matur begini karo bumi. Mi bumi. Pinter lek jawab ngopo. Persis kaya padu tenanan. Ngopo. Langit ngucap, mi bumi aku arep ngomong karo sampean, tak kei pirsa ya. Aku karo sampean iki jelas esi luwih mulya aku. Iya deloken ki aku kan manggone ning dhuwur. Sampean kan manggone ning ngisor jelas, otomatis secara derajat pangkat yo luwih mulya aku. Wis aku langit manggone ning dhuwur, kahananku luwih indah ketimbang sampean sing ning ngisor. Aku kepanggonan srengenge. Apa sampean kepanggonan srengenge? Ora e. Lintang wulan manggone ning nggonku, sampai para malaikat sebagian besar manggone ning langit, lan siji meneh ning langit ki ana sing diwastani Baitul Makmur. Apa ki Baitul Makmur? Ka'bah para malaikat nek nglakoni tawaf mutere ning nggonku nanggone Baitul Makmur. Jelas, otomatis secara derajat pangkat aku derajatnya lebih mulia ketimbang sampean. Wis manggone ning dhuwur, kahananku indah. Begitu kata langit. Apa jawab bumi? Ngit. Ngit langit. Ngit langit. Nek ngomong ki ya rada dipikir ya. Ya pancen bener sampean manggone ning dhuwur, derajate sampean ya luwih mulya ya ngono. Kepanggonan srengenge wulan lintang malaikat terserah. Ning tak wae pirsa. Sampean padha-padha manggone ning dhuwur, ning sampean durung mesti duwe apa sing tak duwe kiting kula. Aku bumi manggone ngisor, tapi segara manggone ning nggonku. Gunung manggone ning nggonku. Apa sampean kepanggonan segara? Ora. Angger segara manggone ning langit, dalah-dalah tumplek ngit. Lagi segara manggone ning nggonku ning bumi dela-dela ya suratmi. Kula yang ngerti tsunami, tapi kan kula ngecek fokusnya jenengan. Iki serius apa ora, jebule tesih serius. Kuatos nek ngaji dalu apa malih barutan ngantuk kan ra konangan. Yang ngantuk pancen nikmat, tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ngertos jenengan. Ternyata bumi lek mangsuli gawe langit mulai tercengang. Kuwi nembe gunung segorone, durung menungsone, durung tumbuhane, durung kewan-kewane. Kewan kawit sing paling gedhe nganti paling cilik manggone ning nggonku. Ana kewan kok jenenge tengu. Sampeyan yo ora ngerti tengu. Ora nono tengu manggon ning langit. Tengu yo manggone ning kelek. Nek sampeyan ora ngerti tengu, tak paringi pirsa nggih. Tengu niku sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Manggone ning nggonku. Kula sampeyan ki ora usah mawi dadak kemaki. Lah tengu Cilacap ngertos tengu, dumugi Magelang yo pirsa tengu, berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune berkembang biak. Nek berkembang biak manakku manak berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Kuwi nembe tengune, durung menungsane, durung sing cerita liya-liyane, kuwi nembe 0,05%. Lah aku iki bumi padha-padha manggone ning ngisor, tak kowe ngerti ke. Bome ke tak sampeke. Aku pancen bumi manggone ning ngisor, tapi aku kepanggonan menungso sing paling utama sak ngalam jagat raya, ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sampean kepanggonan Kanjeng Nabi? Ora. Sampean manggone ning dhuwur, tapi sampean justru ora kepanggonan menungso sing paling mulya. Ayo, nek jenengan arep adu-adu karo aku, luwih mulya ndi aku karo sampean? Akhire bareng bumi ngucap ngaten niku, langit mikir. Akhire sewengi dek langit ora iso turu. Jajar langit turu piye bentukane? Akhire langit ki karo turu karo ndelok plafon. Apa? Ora ono plafon? Kan di atas langit masih ada plafon. Plafonnya langit ya langit itu sendiri, kan langit niku dobel-dobel. Untuk menuju ngalam dunya niki mawon, menawi kok asteroid atau meteor nabrak bumi niku harus mengenai namanya atmosfer rumiyin. Niku nembe atmosfer pelindunge bumi. Niku tenggene lebete langit ana dobel-dobel langit sehingga di atas langit masih ada plafon. Ya Allah, iya ya. Aku ki wis terlanjur pamer karo bumi. Ning jebule aku manggon ning dhuwur, kahananku luwih mulya. Lah kok aku ora kepanggonan Kanjeng Nabi? Kok malah Kanjeng Nabi manggone ning ngisor? Piye niki ya Allah, akhire langit malah bali iri karo bumi. Sing akhire dina-dina langit nangis. Langit apa, Bu? Jenengan pernah meriksani langit nangis? Nembe mawon. Udan. Beda cerita kuwi. Wis pokoke langit nangis lah ngono kuwi. Wong aku ya durung pernah weruh langit nangis pedole kaya apa. Sing akhire langit ngerintih-rintih karo Gusti Allah. Akhirnya karena padudonan kecemburuan itu selalu berlangsung, akhirnya Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan oleh Allah untuk nampi dawuh salat dan untuk supaya langit karo bumi ora padha sulaya. Mula saking cerita niki ternyata pancen nek wong kok sombong mesti malah kualik-walik. Wong kok sombong malah asor derajate akhirnya, malah kualik dadi iri. Niki riwayat saking kitab Durratun Nasihin. Mula ana saire. Nabi Isra sebab ana pasulayan, Langit karo bumi adu kamenangan, nanging langit ora wani karo bumi, merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Allahumma barik donga sareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna. Langit kalah nuli nyuwun mring Pangeran ben supaya Nabi minggah ning ayunan, ben supaya langit bumi ora beda, ben ambah Gusti Jeng Nabi kang minulya irfa. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, bareng disawer munine tambah semangat nggih Bu nggih. Sawer meneh, sawer meneh. Didelok sik aku lek nyawer piro. Kelasnya aku nyawer 100 ya ora pantes. Muga aja Pak Lurah 3 periode karo amplopku sepangguh gede amplopku. Muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Bu Lurah titip salam takdim kagem Pak Lurah. Pak Lurah rawuh nggih? Nggih, teng pundi piyantunipun? Oh, teng lebet mriko. Nggih, alhamdulillah niki Pak Lurah pun 3 periode Bu, masyaallah. Kang nguman-ngumani ya Bu ya. 3 periode berarti tandane Pak Lurah diremeni karo masyarakat. Alhamdulillah. Nggih, dados kepala desa niku resikone ageng. Ana dalan bosok sing disalahno lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Ana bocah lahir stunting sing disalahno lurahe. Nanti wingi ana rondo babaran. Sing ken tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawa nyang rumah sakit ngono kuwi maksude. Moga-moga tansah berkah kepemimpinanipun Pak Lurah, Bapak Insinyur Haji Riyadi Suherman. Titip salam samangke nggih Bu Lurah, mugi-mugi nambahin barokah amin Allahumma. Sehingga tenggene kitab namanya kitab Riyadhus Shalihin dipun riwayataken ternyata biyen swarga karo neraka pernah obrol-obrolan. Obrol-obrolan ki cara Cilacap dopokan. Cara piye mriki napa nggih? Ah, dopokan. Apa? Saya ora kena nggo jagong sedelo ngono aku ya Allah. Sepisan meneh sebelah kiri. Obrol-obrolan cara kene napa? Ndobos. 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 Dopok. Dopok dopos ngono kuwi. Nek ndopos biasane obrol-obrolan sing ora ana maknane lah ngaten niku nggih, ndopos. Tapi nek dopokan niku ya obrol-obrolan ngaten. Oke. Ndobos. Ndopos apa ndobos? Ndobos. Ternyata lah ndobos. Nek bojone kula mboten nderek ngaji, biasane kula wangsul ngaos niku mesti ditangleti kalih bojone kula. Ayang embeb. Ya karep-karepe aku bojo-bojone aku kok ya Allah. Ya mesti sing protes pengantin lawas, pengantin bodol, Bodolan penganten. Iki ngono kuwi pancen. Wong kula niki ngetesi nem ya pantes mawon ayang embeb. Ngaji karo piyayi Sedayu 2 entuk apa? Ndobos. Langit kali bumi pernah ndobosan. Ndobosan niku dimulai dari neraka. Neraka niku njur ngusap ngene karo suanu swarga. War-war. War-war swarga. Nek wong akrab ya kan ngono kuwi, Bu. Ya neraka karo swarga ya kakang adi, beda bapa karo beda biyung. Lah neraka ngucap, war-war tak paringi pirsa ya. Aku iki neraka sekarang masih kosong. Kok bisane masih kosong? Heeh. Soalnya kan sing ngiseni aku isih padha urip ning alam donya. Apa ya? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong Sedayu sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu. Masih sadar? Alhamdulillah. Ngapunten ingkang kathah, kula badhe tanglet. Nek panjenengan manggen teng swarga purun apa mboten? Purun. Lah nek manggon teng neraka purun? Mboten purun. Neraka mireng jenengan ngucap mboten purun, nerakane ngucap lenjeh. Kemaki tenan wong kene. Ora gelem manggone aku neraka, ora masalah. Ning aku tak nyampeke sesuk nek teko dina kiamat, aku neraka ana sing ngingseni. Sapa sing ngingseni aku neraka? Pertama, al mutajabbirin. Tulis. Ngasto buku napa mboten? Ya Allah, kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Ya Allah, ngaji gawane napa? HP. Wis ora apa-apa lah pancen zamane HP. Wong lanang-lanang sebelah kanan. Assalamualaikum. Bapak ke? Mriki mboten bapake ya. Napa? Bapake. Ora bapake. Ora bapane. Bapake. Poke. Nun sewu Pak, badhe nyuwun piterang tanglet. Niki sing ngajeng ibu-ibu mboten sami ngasta buku pulpen. Bapake ngasta buku? Mboten. Mbeto pulpen? Sekedap niki saestu lho Pak, niki kula tanglet saestu. Ulangi meleh. Bapake ngasta buku? Mboten. Mbeto pulpen? Orang nggawa buku kok nggawa pulpen, pundi pulpene? Dalam kejagongan. Sik. Ora nyandak pikiranku, ora nyandak. Ora dadi pen, pancen wong lanang kira kena ditakoni pancen, Bu. Sekali jawab nyeleneh adoh banget pancen. Wis wong lanang ora usah ditakoni ya, Bu ya. Kencur napae sak karepe dhewe ben. Sing ora ngasta buku pulpen ndak masalah. Kula mboten wonten niatan mucal tapi niat kita eling-elingan nggih, Bu nggih. Neraka ngucap jare kitab Riyadhus Shalihin, isen-isene aku al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Belanjaane rekeninge kering, dompete garing, tapi senenge healing-healing. Duite pas-pasan, tapi hobine plesir-plesiran. Tahu sebungkus regine 5.000, tapi lek ngenyang 1.500. Betahune pejeti kabeh Pak, ya Allah Gusti. Mau ngarep tuku sebungkus. Regane 5.000 lek ngenyang 1.500, tahune dipejeti kabeh ya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Lanjut mboten? Siapa lagi orang-orang yang memaksakan kehendak? Belanjaane tersendat, jatah beras kisat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok era pernah telat. Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Kupluk pecine warna napa? Sing putih-putih berarti wae ora diajak grup WhatsApp niku, Bu. Wong ireng kabeh. Malih niki al-mutajabbirin, orang-orang yang memaksakan kehendak. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Nek duwe duit cash Blonjone ning Alfamart tapi nek ngutang nyang warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Kerudunge warna napa? Coklat. Sepisan meneh, kerudunge warna napa? Sorry ye. Kerudung coklat ora mung mumpuni kuwi Mbak Kayu Sartina. Ah Mbak Tugine kae mburi kerudunge coklat. Dadi wong anggere gayane super elit nyaur utang sulit sampai ndek duwe duit cash belanjane ning mall tapi nek ngutang nyang tanggane kerudunge warnane coklat, klambine warna. Hatiku mulai nggak enak hatiku. Wonge ngadeg jagong apa ngadeg? Baru kali ini. Ono pengajian bunya ini gue tumbal. Untung aku wong era tersinggungan. Jasa nek kula tersinggung, meke tak gletakno, tak tinggal mulih. Wong amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Isen-isene aku neraka, orang yang suka memaksakan kehendak, al-mutajabbirin yang pertama. Yang kedua, isen-isene aku neraka, al-mutakabbirin. Al-mutajabbirin, wong memaksakan kehendak. Yang kedua, al-mutakabbirin, wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Sombong niku adalah menolak kebenaran. Jebule, Pak, Bu, yang namanya sombong niku adalah permulaan wong gawe dosa. Jadi dosa napa mau niku ternyata dimulai dari sifat sombong. Wong seneng judi slot, wong sing seneng main kertu, wong sing seneng main togel, sing dina-dina ning pos kamling nyekelek kartu remi karo ceki. Delok-delok teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kenci. Apal. Kiai dilawan. Jenenge kiai kudu pinter cerita, Pak. Ora pinter cerita kalah saing. Guyonan-guyonan, Pak. Wong main judi niku dimulai dari sifat sombong, ngayem-ayem mati. Lah, ora apa-apa saiki kalah. Esih ana gelange bojo. Kalah meneh, Pak. Ngayem-ayem malih. Ora apa-apa lah. Esih ana motor ning omah. Wong gawe judi niku dimulai dari sifat sombong. Perkara dosa napa mawon ternyata saking sifat sombong. Wong ninggal salat niku mergo sombong. Mergo napa dheke merasa bahwa salat niku bukan kebutuhane menungso. Dheke lupa salat niku adalah bentuk penghambaan diri. Ngapunten ya, jenengan salat Gusti Allah mboten untung. Gusti Allah mboten untung, Bu. Jenengan ora salat pun Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu masalah untung rugine Gusti Allah. Salat niku adalah kita sing butuh karo Gusti. Ibaratnya ngeten. Jenengan lek dadi wong tua, nyambut gawe napa mawon dilakoni, kanggo napa nyukupi kebutuhan anak. Anak njaluk napa mawon dicukupi. Karena niku adalah tanggung jawab tiyang sepuh karo putrane. Tapi apa bae panyuwune anak dicukupi, giliran anak ditimbali wong tua, pisan pindho nganti tekan ping 5, kok ora gelem semaur, ora gelem jawab, ora gelem nyedak. Bareng nyedak isine mung njaluk. Kira-kira sampai lek dadi wong tua, rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tak ulang sepisan meneh. Lek dadi wong tua nungsang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Sampai-sampai direwangi anak njaluk apa bae dituruti sekolah, di sekolah no ngaji dibiayani. Sekolah nitih sepeda ontel isin njaluk ditukokke sepeda motor, wong tuane nuruti. Lek tuku sepeda motor nggo putrane sampai motore tesi muni dit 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 dit, motor tesi kri dilakoni, Pak. Nggo nyukupi apa kekarepane anak. Giliran wong tua nimbali anak pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Kok ora gelem semaur, boro-boro nyedak jawab pun boten. Kira-kira jenengan lek dadi wong tua rasane nek apa mbededek? Mbededek apa nek? Ya jelas nesu ya jengkel ya mbededek ya enak rasane kepengin. Ya aja ditekek, Bu, ya Allah. Mesake. Wong putane dhewe karo ditekek barang. Iki sing nganggo jilbab ijo salam iki. Niku wong tua kali putrane, Pak. Sami antara Gusti Allah kali menungso. Menungso njaluk apa bae nyuwune karo Gusti? Sampai kita ora nyuwun ya diparingi kok. Kita ora nyuwun ambekan ning irung alhamdulillah ambekan mangslup metu. Ora majek ora bayar. Meripat iso keip-keip ora mau dadak nyeklek saklar. Ayo pikir bareng-bareng. Iya ta? Orang jaluk diparingi. Kita orang jaluk rambut, nih kok diparingi rambut? Malah tukuling gon-gonan. Siratuk rambut, batuk ratuk rambut, ngisor batuk tuh rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukul rambut, yang kelopak mata tukul rambut namanya idep, ngisor meripat irung boten tukul rambut, yang ngisor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Saya ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, yang ngisor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot, ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal pikir nek sak awak badane menungso kok tukul rambut kabeh, kan bingung, ndi menungso ndi kethek. Sederhana ning ayo pikir bareng-bareng. Hanya seperti itu saja nikmat sing luar biasa. Kita niki alise menungso jumlahe kalih kanan kiri bentuke turon. Jajal angger alis jumlahe siji ngadeg glegejet nang tengah bathuk. Wagu, Pak. Kaya uler. Kakek cabang bayi. Ngisor alis meripat kok yo indah. Socane jenengan, socane panjenengan mripate kula kok ana irenge ana putihe. Jajal nek meripat kok putih kabeh. Bali ngaji mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane, Bu. Ya Allah. Ngisor meripat irung kok bervariasi, ana sing mancung ana sing alam bu mancung, bu pesek ora usah ngece, ora usah ngenyek. Sing penting irung madhepe ngisor ngono ki. Jajal lek irung madhepe dhuwur, ya Allah. Musim udan banjir irunge jenengan. Mula irung bolongane kalih. Jajal lek irung bolongane mung siji. Sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketok ayu. Kenapa lek guyu ketok ayu? Soale lathi dhuwur lathi ngisor, lambe dhuwur lambe ngisor, bentuke turon. Jajal lek ngadeg. Kan kaya lawang. Ya jaga kecap. Elah kaya lawang. Lah niki driji. Ora njaluk limo, diparingi limo. Jenenge dhewe-dhewe. Fungsinya masing-masing, jempol lunjukaken barang sae, jari telunjuk nggo acung-acung barang apik, jari tengah paling dhuwur dhewe nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis saking manise kon dinggoni ali-ali. Lah niki sing cilik dhewe tujuane nggo napa? Uduk kupil, ayame jenengan nek ngendhok memeti sing kon niliki yo iki. Ora njaluk, Pak, diparingi. Ini baru cerita 0,02% saking awake menungso. Durung cerita jeroane, durung cerita sel darah, durung cerita kerangka tulang sak piturute. Ora njaluk diparingi. Nikmate luar biasa. Giliran Gusti Allah nimbali menungso. Pisan pindho ping telu ping 4 nganti tekan ping 5. Kok menungsane ra semaur, kok menungsane ora nyedak, kok menungsane ra gelem lakoni salat. Kira-kira Gusti Allah nek apa mbedhedhek? Ngertos sendiri jenengan jawabane. Mula salat niku dudu untung rugine Gusti Allah. Salat niku adalah kita niki sing butuh karo Gusti. Kan malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing iso mensyukuri nikmat sing cilik berarti iso mensyukuri nikmat sing gedhe. Wa malam yashkur nas lam yashkur lillah. Iso matur nuwun karo sapadaning menungso berarti iso matur nuwun karo Gusti. Wong ora salat niku mergo sombong. Durhaka pun ya mergo sombong. Pengerasane dheweke niku adalah versi terbaik dari orang tuanya. Lahir dalam keadaan wis mampu wis mapan. Sampai-sampai lek bareng lahir dadi anak, Ngilmune lebih dhuwur. Ya Allah, nganti pralon ya kok tiba ngono ki barang. Ibuke Onje, matur nuwun. Pak Jumali. Kawi tau jebule teng mriku niku ngentosi momen yang tepat. Hanya untuk ngucap nawaraken wedang unjukan niku memerlukan mental, Pak. Tapi dari senyumnya Pak Jumali saya curiga. Koyok kaya elek nawani niki nggo pantes-pantes nyarutang wingi sing salah. Lek guyu nganti menggrek watuken bapake ya Allah. Mboten napa-napa Pak Jumali ya Allah. Mesake jenengan wajah wis pucet ngono kuwi ya Allah. Wis aja dibahas mesake. Ngapunten nggih Pak Jumali, alhamdulillah. Jenengan berarti teng mriki ketua panitia, bendahara, sekretaris napa? Bidang humas. Oh, komplit yo pantesan. Gara-gara komplit niku kakian pikiran nganti 13 kok dadi 18 niku ki. Wis berkah kabeh, amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Wa ditawari monggo ngunjuk rumiyin matur nuwun alhamdulillah tak tiliki sik masyaallah alhamdulillah. Paringi degang sak klopo klapane, Bu. Otesi rada cengkir. Kenapa kok mumpuni diparingi cengkir jare ben kenceng goreng jungkir. Ya Allah, niki klopone nggih Pak Jumali sing menek piyambak. Oh ya Allah, nggo dandani sing wingi. 13 dadi 18, dadi menek piyambak. Niki insyaallah tanda makmure sedayu dua, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Sing kok ngajine ora rampung-rampung. Gara-gara pralon tiba, Bu. Ibu wis kaget dikira wulo jebule pralon. Ya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kenapa mau ya? Oh iya, perkara urusan dosa napa kemawon dimulai dari sombong. Durhaka niku ana anak nganti wani ndelik karo wong tuane. Ana anak wani nyentak karo wong tuane niku dia merasa bahwa ilmune luwih pinter, pengalamane luwih luas, sehingga nun sewu ana anak kadang iso nganti nyentak karo wong tuane sampai malaikat Jibril niku ikut turun tangan. Nek ana bocah kok nganti wani nyentak karo wong tuane, durhaka karo wong tuane, ora pantes manggon teng swarga. Ora mung dicewer, ora pantes manggon teng swarga, ngendikane malaikat Jibril. Lah niku maaf-maaf ngapunten. Jenenge tiyang sepuh gedhekno anak, ora ngarep-arep bandane. Tiyang sepuh gedhekaken putra, mboten ngarep-arep derajat pangkate. Mu paribasane niku anak ngilmune sundul langit, gantenge kaya Gatotkaca. Mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Sikute kaya petel. Sikile garese kaya bantalan ril sepur. Kok nganti wani karo wong tua, ora pantes manggon teng swarga. Mula wong tua semakin sepuh niku malah njur paham. Jebule berumah tangga niku ya hanya suami dan istri. Oh anak akeh kaya apa, mesti do bubar dhewe-dhewe. Digawa bojone dhewe-dhewe, punya kehidupan masing-masing. Nggih mboten? Bareng wis tuwa tersisalah namung seorang suami karo istri. Mula ora ngarep-arep bandane. Wong tuwa niku ngerti, wong tuwa siji iso ngrumat anak 8 ning anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tuwa siji. Nggih to, Bu? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Mula jangankan anak rajin salat, anak ngibadah, wong weruh anak sehat mawon rasane wong tua pun marem. Nggih to, Bu? Luwih-luwih anak Ngidul Fitri do kumpul kabeh. Anak sing barep maringi 2.500.000. Bu, niki kula gajian wingi alhamdulillah tak paringke istri karo anak-anak yoga-yogane kula kabeh. Lah niki kula pun nyuwun izin kali bojone kula, kula maringi kali panjenengan. Ngapunten niki namung 2.500.000. Monggo mbok badhe nggih tumbas kinang. Mbak Putri lek manampa duit 2.500.000 karo nelongso. Ya Allah, ya Rahman. Ora ya ora ya kaya. Bocah kok pengertian banget ya. Lah nek 2.500.000 kon nggo tuku kinang. Ki entuke 2,5 truk. Apa ora ndower-ndower kowe lambe ya. Ya matur nuwun ya anakku. Do pengertian kabeh karo wong tua ya. Muga-muga ke 2.500.000. Bisa ndadekno barokah ku anak turunanmu kabeh, Allahumma. Allahumma. Lah ngono kuwi wong tuwa ndonga diamini. Maju dina, maju do ngene iki ngomong ya wis angel. Ngadeg sedelo, dengkule kenceng, kempole manteng ngene iki ya. Padahal anake 7 maringi 2 jutaan kabeh. Dadi saben bodo alhamdulillah totale 14.500.000. Mbak Putri nyekel 14.500.000 karo nangis ning pojokan omah. Takone karo Mbah Kakung. "Biyung eh. Anu nangis ning apa?" "Ya halo, nyekel duit kok karo ditangisi. Rene sida karo aku ke nangis nang apa?" Badan kenging napa-napa lah Mbah Kakung. Prabu lagi ngucap syukur alhamdulillah. Ki bocah kok padha pengertian kabeh ya. Ki bocah 7 maringi 2 jutaan dadi ya kula dina niki. Nyekel 14.500.000. Mula kula nelongso ning apa biyen nggone gawe mung 7. Jajal lek mbiyen gone gawe 15. Berarti saben pojokan 35 juta ya Mbah Kakung ya. Apa ya Yuyu saiki arep gawe maneh apa ya? Mbah Kakung jawab, arep gawe piye maneh wong kowe wis melengkung kaya kowe kok gawe maneh. Tapi maaf ya, itu hanya cerita khayalan. Boro-boro bocah maringi 2.500.000. Ya bocah-bocah padha kumpul balik nyang omah ya alhamdulillah ana mukena karo sarung. Alhamdulillah. Diparengaken Mbah Kakung karo ngamplop isi 200.000. Alhamdulillah. Lek ngamplopi 200.000 putu 4 digawa kabeh. Giliran Mbah Kakung nyangoni putune 50, 50, 50, 50. Judulnya balik modal. Giliran anak sing balik nyang perantauan kebangetan gedang mentah, digawa ana krambil, digawa beras sekintal, digawa ana ayam seutuk-utuke, Pak. Dicangking. Mbak Putri nangis meneh ning pojokan omah. Takone karo Mbah Kakung, "Biyung eh." Nangis meneh nang apa? Bocah kumpul ditangisi balik ya ditangisi. Jajal rene jejak karo aku mumpung bocah padha bali. Ora ning apa-apa Mbah Kakung. Kula nangis niku mung lagi ngucap syukur alhamdulillah nika rampok wis padha minggat. Isine wong tuwa ki ngono kuwi, Pak. Bareng bersuami istri jebule ya mung suami istri tok, anak akeh kaya apa? Do lunga dhewe-dhewe. Duwe kehidupan masing-masing. Mula ben suami istri iso manggon teng swarga kabeh bareng wis tuwa ataupun mulai dari sekarang ora usah mawi nyombong kelek dadi wong lanang, ya ora usah mawi nyombong kelek dadi wong wedok. Sing ngandhap asor padha-padha ngerti kekurangane masing-masing. Nggih to, Bu? Sampai-sampai ya Kanjeng Nabi dawuh ngeten teng nggene kitab namanya kitab Jam'us Shahir. Hadis sahih niki, Pak. Kanjeng Nabi dawuh, "Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina." Sebab musabab wong cepet sugih niku ghuslul ina, asah-asah gerabah. Ibu-ibu pirsa ngertos asah-asah? Asah-asah cara mriki napa? Sami. Ghuslul ina, asah-asah gerabah, wa toharul fana, sering nyaponi serambi rumah, yurisani ghina, niku menyebabkan cepet sugih. Niki sakjane ora masuk akal. Malah kula saking ngaos kali gurune kula, hadis niki kok kula ndek pikiran liar. Pikiran liare kula ngeten. Kalau Kanjeng Nabi dawuh ngeten niki, kok hidup jumeneng sugeng teng jaman sakniki, kaya kayane Kanjeng Nabi ya kena kritikan dari wanita-wanita TikTok. Kena nyinyire ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro. Yo ora nyambung, Pak, dipikir-pikir niku. Husnul ina wa toharul fana yurisani ghina. Cepet sugih resepe asah-asah gerabah karo nyapu serambi rumah. Tapi ternyata jauh sebelum zaman modern ada ungkapan suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang menyombongkan bahwa dirinya niku dume wis golek nafkah niku kaya raja. Dadi nek ning omah kepingine diladeni, kepingine dilayani. Saking dene dhek lek ngaku dadi raja karena wis golek nafkah, wegah bantu pegawean omah. Niku namanya patriarki. Jauh sebelum zaman modern begini, Kanjeng Nabi sudah menjunjung marwah derajat wong wedok dengan ungkapan cepet sugih resepe asah-asah karo ngumbahi gerabah. Asah-asah karo ngumbahi gerabah. Asah-asah karo nyapu serambi rumah. Maksud hadis niki konsep berumah tangga, jenenge wong kekeluargaan kan sing kepingin sugih ora mung bojo wedok. Mestine istri kepingin sugih, suami yo kepingin sugih, anak kepingin sugih, seluruh anggota keluarga ingin sugih. Berarti nek kepingin cepet sugih, asah-asah karo nyapone omah, aja mung wong wedon tok. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Bapak-bapak labuh do pucet kabeh. Karo batin, wah ki sedayu ki salah ngundang kiai iki. Jebule mumpuni dari partai perwadonan nek ngene iki. Sekedap-sekedap kula ulangi malih. Kepingin cepet sugih asah-asah karo nyapu serambi rumah. Sing kepingin sugih kan ora mung wong wedok. Suami pun kepingin sugih. Berarti asah-asah karo ngumbahi gerabah bukan tugas utama seorang perempuan, tugas seluruh anggota keluarga yang kepingin sugih bareng. Lah selama ini di Pulau Jawa, Pak, kita salah kaprah. Gawean omah ki dina-dina ketemune mung wong wedok tok. Nggih to, Bu? Kawit isuk nganti isuk menen dina-dina wong wedok gawean tok. Tok tak ulang. Mapan turu nganti turu meneh, dina-dina wong wedok ki gawean. Aja gugupen, tekan isor durung tak tok. Dina-dina gawean. Dari urusan dapur, urusan sumur, nganti tekan kasur. Dina-dina wong wedok. Lho nak bukti nyata niki. Masak wong wedok, nyapo omah wong wedok, asah-asah, ngumbahi baju, sing meteng, sing babaran, sing nyusoni anak mertua. Loh, ini bukan vulgar, dudu lagi cerita saru. Urusan dapur, sumur nganti kasur, wong wedok tok. Jajal nek ora nyusoni anak mertua apa ora dosa? Dosa. Wong wedok tok niku gaweane. Mula Pak, saya harap kalau bapak-bapak sudah capek golek maisha, bapak-bapak sudah capek golek nafkah, dugi dalem kepingine istirahat. Sing penting bapak-bapak walaupun durung iso bantu gawean omah, yo gawe seneng karo wong wedok nggih Bu nggih. Kondur saking pedamelan. Wong wedok niku seneng banget nek bapake wajahe sumringah. Nek kirane sayah bapake saking pegawean tapi kepingin ketemu ibuke ben ora dadekno masalah. Wong wedok digawakno jajan bakso sebungkus berasane seneng kok. Nggih to, Bu? Ora usah diajak jalan-jalan nyang mall, digawa Alfamart yo seneng. Nggih to, Bu? Didelok niki wong wedok kene, ya ana sing skincarean, ana sing urung skincarean. Ning wong wedok ya perlu disenengke. Dina-dina kena panase kompor. Sekali-kali diajak nyang salon. Dudu salon sound system ki salon horeg ngarang jenengan iki. Salon kecantikan, sekali-kali wong wedok kon ana wektu me time. Ngurus awake dhewe, Pak. Sekali-kali wong wedok disenengke ngurus awak, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Loh, kok kayak mobil? Heeh. Mobil setahun nggak diservis, rodane mengsol, Pak. Wong wedok babaran nganti manak 7 para mengsol, mengsol. Turun mesin, Pak, turun mesin. Bapak-bapak kula yakin kawit Joko nganti tekan sak prene, ya badane ngono-ngono tok mawon. Lah wong wedok babaran anak 7 kuwi wong kabeh ora ana sing dadi cempek. Taruhane nyawa rusak badane, sekali-kali diajak konyang salon. Tapi ndelok wong lanang sedayu kok klewus-klewuse ireng niku. Kok ya ora pantes ya nggawa ibuke teng salon. Ya wis, ben wong wedok seneng ora samawi diajak salon, diajak nyang toko mas. Diajak kemana, Bu? Sepisan meneh ning pundi, Bu? Teng toko mas. Pikirane wis elek wong kene iki. Nyang toko mas ya kon blonjo mas kok malah kon gadekno. Modele wong sedayu iki.